disapa juga ini karena penontonnya oke blublak bludak tumplek black oke penonton dari tahun ke tahun yo tumplek black tumplek yo tumpek black banyak orang mau ning kene Mbak Tatin Mbak Gade dua ya Mbak ya neng di taman desa lagi dada dulu yang dari taman desa ini nobar nganggo layar gede layar tancap ya layar tancap kono ini tak larasi ke apa nih tutuke Iki bisa streaming Mbak Alisa. Ya. Kalian Delang Seno menikah. Jadi acara malam ini bisa dilihat di seluruh dunia. Ya. Melu seneng juga Mas Gading untuk penghargaan dari Desa Pilang Rejo. Sebagai dalam favorit. Ya alhamdulillah. Bintang tamu favorit rano ya. Bintang tamu Meson. Bintang tamu favorit to kae ana kae yo du kowe. Coba. Yo liyane. Wong sing lanang dhewe ping aku kok. Wong sing nang kene pisanan jenengan lagi pisan nang kene to. Sing entuk favorit kudune sing kerep rene no. Nah, wis pira. Bintang tamu kok mangan ki piye ta? Ngelih. mangan kabeh Kaya wis diaturi. Maem karo Pak Lurah nih ya wis niku maem rong piring kaya tetep sing ngelih ya. Ya, menika kalian menghaturkan apa panglipur ya Mbak Caos panglipur kangge sedaya para warga Bilang Rejo. Wonten pamundutan iki wau nguji wab nggih. Nggih, enten ujian iki tesih kathah lho. Oh, lagi diboco mawon. Nah, padahal Diwaca. Masa penonton ya arep didublak barang. Sapa? Bludak kok ludak kae. Ya sesuk iki sinau basa lis kowe iki manggon-anggone wis pirang puluh taun basa. sowan ngambah. Hah? Sowan ngambah. Sowan ngambah. Sowan ngambah. Ini pake ngambah. Pake ngambah. Gawa jarum super. Mung sak. Ora sane Alisa tok ora apa-apa aku ora njaluk apa-apa. Ame butuh kakek sekali Alisa. Oh. metu to Pak Matur nuwun ya Pak. Berkah barokah. Alhamdulillah. Kira siji aku. Wis ora. Lah iki mau bagianku tak nehke kono kok. Ayo wis ngono ki kok aja njaluk bali timbel. Hah? Timbel. Alangku ditambani ngene. Dokter ra iso nambani nek njaluk bali timbel ngene iki ra iso nambani. Ambok dokter profesor ra iso. Malam hari ini juga diiringi dengan Anak-anakku pawenang. Iki sing latih aku teh. Bagus-bagus, ha? Sing latih aku cacah iki. oh iki gensi lan jenengan Weh, lah kandhane kok Ngelatih nggon sarune iki lho. ya ngelatih le nakal. Nah, Pokoknya semangat buat semuanya. Semangat, Untuk ya. Sindennya juga Mbak Tati Oh, masih sindennya muda. ada masih muda, yang dua, yang lainnya Ya, ini sudah tua. tua semuanya. Ini sing seko anting mendono iki gur Oh, wis bekas, support. bekas. Siwo anting, siwo Agnes. Ya, selorong kok dikenal kengko. Ya. Ya, Ini kan apa Mas Iya. Gading lagune? nah niki Yang mana sedap itu? Pak maca sik niki. Oh, pacarin Iya. nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gini, Mbah ngefans banget sama wayang dari dulu di Tangerang sampai sekarang. HP ku khusus buat wayangan. Wah, edan. Kok WA barang ya HP-ne. Adik, aduh, tiang mantu pasti wayangan. Mbah, wacana Jan ngono salah Gimana Mas Gading? Delok, Nah, iki Ya, ono apane iki? guru baca. wis diwaca sik. oh ya, Mau jarum super mau? ora beda urusane. Salam kenal ya buat Nah, Boloseno. Ah, iki Boloseno di tempat. Ya. Oh. jenengan ASS. Iki tegese apa? Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om, Mbah, ngeten banget. Oh, ngefans banget. Heeh. Sama wayang dari dulu di Tangerang sampai sekarang HP ku khusus buat wayangan. Waduh eman Pak iki. Micet barang dong iku dulu.
adio tiap mantu pasti wayangan om. Mbah Kar titip kain buat om Gading Pawukir ya. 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 Semoga diterima dan dipakai ya. Ya. Om, rumahku deket Masjid Al Hikmah. Boten nggih ya. Sido wayah Gun Iki Ya. surat cinta Gun apa, Gajah Bayat om. Dawa tenan ya. Mbah Kal, wah iki tobat dadi kowe iki maca ora siramu Ini binek. bawa intinya Iki wae diwaca iki. apa? Intinya Mbah Ya. ini nganu maringi Mas Gading kain. Ya, niki lah Supaya niki. nanti bisa buat kenang-kenangan Mas Gading dan dipakai buat Mas Nah. Gading gitu loh Mas. Oh, iki ya karepku iki ora arep ngurangi apa kontol diaturke dandang diaturke kontol kan. Nah ini Karepku- ada salam buat Bu Prastiwi ya. Ya. Semoga Mas Gading panjang umur, awet sehat. Ya. Ya. Apa ini jangan mabukan ya. Ya. Mumet ta? Kemarin soalnya saya Ya. lihat di wedi kok muta-muta terus. Malah nggih Mas Gading memang mempunyai apa di jenenge riwayat apa penyakit apa ki asam lambung. Dadi ini Asam lambung. semoga lekas sembuh ya. Ya. Ah, Ya. Terima kasih ya. Ya. nggih. Ini saya bacakan lagi ya. Ya. Padahal nyun tembang sambal kemangi. Ingkang nembang Mbak Tatin. Oh sambal kemangi. Kagem Pak Lurah. Tambah sedaya perangkat ugi kagem sedaya pamirsa. Oh nggih. Saking kula Sinten? no Eh. nolawikan tioso. Putra Pilang Rejo sampun kemarin nyawer 500.000. Wah. Nggih. Mbak Tatin iki tulisane. Oh Mbak Tatin ya kene. Ya. Ngene. Cah cilik aja untuk nyekel duit. Nah, iki ana meneh. Mbok menawa iku mungkin Suwan to? Yes. Mbok menawa Abek. Adonga. sik Kang Gareng lho. Aku njaluk lagu Garenge satu apa? langgam gubuk asmara dindangdutke sragenan. Dua prahmen ketoprak suminten edan. Nah, saking Mbak napa Mbah niki? Sinten? Nggih, saking Kali Gedhe Mbah Suwardi Kali Gedhe. Oh nggih, niki wau sing nyuwun sambel kemangi niku Nolawikan Tioso putra Pilang Rejo. Nggih. Nggih. Pundi riwen Mas? Ujiwat lho Mas. Pejiwat. Anusan sih Mas. Oh nggih, pejiwat rumiyin. Oh niki melih niki. Apa neh? Sugih dalu Mas Dalang, kula Susan Ariyanti saking Hongkong. Nyuwun pramen seminten edan dipinanggani Mas Kis. Wah, jan. Poin tim. Kalih Mbak Tatin nggih, nggih. Niki wonten rezeki sekedhik 250.000. Yes. Matur nuwun. Sukses nggih. Nggih. Sukses. Ya Mas oleh 500 lho tim 250 mbak aku kok. Nggih. Siap. Ya Mbak Lisa. Ayo bawa Yo ya. Mbak Lintang dulu, yang tengah dulu. Ayo dong Ya, lintang. monggo. Tak dadekke mantuku kok lintang itu. Anakmu umur piro emang? Mang tahun. Ya suwen oleh ngenten. Mang tahun. Kanggo dolanan minggu Mbak. Dani Mas Mustika ning
Ngapa? Ya sip suarane Lintang kalah to kowe. Ya ora. Kalah lemu. Wah, aneh kuwi ya. Ha iso. Piye wae tak kepit kene piye? Ayo aja, aku wis kelino dikempit e. Ame padha. Padha sing omah ya. Lintange lencer kuning. Walah, jan. Ngapa? Bangke awek, bangkeane nawon kemit. Nek aku nawon apa? Nawon das. Aku arep muni ndasmu ora wani ya. Aja, wis bacut. Esam mira nyerna kelung krahlan lasu pira-pira iki? Loro. Elisa genti, aku pengen krungu suarane Lah Elisa. kowe iki budek apa piye? Aku wis loro mau sing jentit-mentit mau lho. Apa sih? Jentit-mentit mau lho. Ngilangke rasa kang Ya, bintang tamu sijine tengah kene. Melu nyanyi, ayo. sing terakhir Pak De. Gregele. Oke. Aja lali gregele. Siap. Ngadepe rono. Sik, tekon Artis cakapane papan apa? atas iki. Tresnaku. Tresnaku. Tresnaku kok Sugeng Riyadi piye to? Sundul pancen kupinge. Saudara aku. Tres Tangannya. ngaku sundul yati sip ta? Ah, sae boten, Pak. Oh, sae napa sae? Wah, sae napa sae? Ya, dalike ya. Omonganmu kepenak nih kok rasaku deg-degan to Lis. Apa sae? Kowe meni piye? Piye mau Elisa meni piye? Sae po sae. Terus bar kuwi monggo. Bapak ibu dulu Ya, sae. Elisa monggo piye? Sae apa sae lho bapak ibu Monggo sae. mangkat kono. Heeh. Den aku iki sing arep Ndang mangkat munggah kaji maksudnya. Amin. Mangkat derajate dadi Ah. bintang tamu kondang. siap Den. Lah bapake lho tiang sae to. Ayo, Ya, Mbak Lintang ya. Monggo. Duet karo Kisman. Ujiwati yen angga ketlati anjing-jin ulisi sasapa wani lancir kuning nang samaki. Setunggal monggo setunggal Nggih. dipun pinangani Mas Gading. Nggih, ampun Nggih, dipun Mas Gading niki Nggih. pun suasana sampun anget nggih, Nggih. sampun saya kepenak sekejo. Nggih. Mbok menawi tanpa mengurangi rasa hormat Bapak Lurah Pirangrejo menika Bapak Sunayo sakit minggah Nggih, panjenengan. nggih. Jelas iku. Monggo. Monggo ayo selepoke pelok barang. Monggo Monggo, Bapak monggo. Sunario. Tutuk. Jarwa muda-mudane bangsa Indonesia. Tuduk tuk tuk. Tuduk tuk tuk. Nggih, matur nuwun. Kula tak jerak Mbak Elisa padha-padha bujange. Yeay. Loh, kok bujang niku to, Pak?
kali lintang karo mengke Mas Dalang cemburu. Wah, gue, kok nek cemburu bandingnya apa-apa ya Pak niku. Sugeng dalu Pak Lurah. Sugeng dalu Mbak Lisa, Mbak Tati, Mbak Lintang. Nggih, Bapak. Saged Mas Kiswan. Sugeng dalu Bapak. Niki perdana bintang tamu nggon wayangan. Nggih. Sesuk nek terkenal nek diundang Pilangrejo aja larang-larang. Wah, boten Pak, kula Tapi derek saya nggih, Pak. Bapak nggih. mawon. kok. Sae niki. Saya. Mboten uyah enten mriki niki pun sae. Matur nuwun niki enten iklan Mas Dalang. Nggih, Monggo Pak. Pak. Oke banget iki. Siap. Waduh, sak gepok. Abange mboten sak Iki kok ya diketoke, Pak. ketut ngono lho. Pun. Nek kira-kira kabotan Salone. kula sae mawon sak abang niku. Nggih, pisan niki mengke jenengan buka isine pinten mboten ngerti. Iklan. Lesehan pojok Mbak Puji, alamat di teras toko bangunan TB Langgang Jaya, Parengan, Gojo, Kedungpoh, Nglipar. Di teras toko Wargrosnu Ngawen atau Kidul Pasar Ngawen, Gunung Kidul, mulai buka jam 5 sampai jam 11 malam. Minta lagu Dewol Gunung Kidul. Monggo. Dibika Pak. Jangan buka dhewe wong senes ya kula nih. Dan transparan toh Pak? Dibuka. Transparan saniki napa-napa kedah transparan, Pak. Transparan. Berarti 200.000 rupiah. Yang kedua. Yang kedua, Bukdesma Batur Agung LKD Nglipar dengan unit usaha UPK DBM Nglipar. Ini usahanya pinjem-pinjem nih kita. BMT Batur Agung Nglipar, toko Wargrosnu yang berada di alamat Kidul Pasar Ngawen. Setiap tahun memberikan CSR ke masyarakat Nglipar sebesar 128 juta, memberikan bagi hasil desa sebesar 42 juta. Direktur Tukiran, Ketua Penasehat Lurah Pilarjo Sunaryo. Iki enten. Anjir. Dibuka Mbak Lintang, coba biasa buka. Nah. dibuka. Luwih akeh iki Mbak Tati. Ora enek lho, aku ora korupsi lho, iki ora enek lho. Mesti niku sik kecer mau niku mesti. Boten. 500 Mbak Tati. Oh, 500.000. Ya, Terima kasih. dari Bum Desa Batur Agung. Nggih. LKD Nglipar. Oh iya. Iki rada angel iki. Alesa Malika Adiatma. Ajeng Nembang Anoman Obong dari SD Negeri Pilangrejo, alamat Pilangrejo, versi Jatilan. Oh nggih. Ketok arak Nembang, arak napa? Sinten? Bawa Anoman Obong. Oh nggih. Anak asli anak Pilangrejo. Nah, niki Oh, gali. sinten, Gali Pak? potensi. Alesa Alesa, Malika oh, Adi. Alesa. Mungkin Oh, nggih, dia mungkin. mengganggu. Oh nggih. Siap, pokoke ben boten kuciwa. Nggih. Napa malih Pak? Pun telas. Jenengan boten? Request napa Bapak, request biasane napa, nggih Pak? Nek napa? kula lagu wajib, lagu ene wajib Pilangrejo. Pripun? Lali janji. Lali Oh, janji. ayo dibawani. Oh nggih. KPR munggah. Nah, ngono. Jas. Bonen Mas Agung munggah, Mas Muryono munggah, kabeh munggah. Bawani riyen nggih. Iki ajeng Bawani. napa Nin? Jare napa? Oh, lali janji. Lali janji. Lali janji. Wah, iki. Langsung jenengan ruangan spesial. Nek sing bawani dibawani. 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 Panjenengan ta, Pak? Kok langsungan. Dibawani maksudnya bawani ngoten lho. Nek kula bawa mboten kelangan. Mboten. Nek endi? Ya milih bawa terus ngenehi. Ora. Ting iki kok gene ya kowe dremis. Ora. Adene kok ngonekke aku. Aku nek karo Pak Lurah iki wis kanca. Oh, aku. Wis Aku nek plek. Pak Lurah wis dianggep anake dhewe aku. Alah wong lagi pisan rene kok. Ora ya ping 3 aku rene sepatene. Aku ya ping piro? Monggo dibawani Mbak Tati, Mbak Elisa. Oh nggih. Dibawa dina minggu ki anggitane sapa? Anggitan. Dijlentreke. Sing nganggit ki sapa? Ben yo ngerti. Oh iki anggitane iki. Nah, Ada kudu ditetekke. kudu. Ket sing nyethake Lisa wae, aku Ya. ora beres. Oh lah nggih menika anggitanipun Ki Geter Pramuji. Ah. Oh menika nggih. Tepuk tangan kagem Ki Geter. Wonten griya menika ya. Jas. Lah iki kok uwi ngapa to iki? Oh, wis saking semangate Pak. Oh. Nggih. Mengidola kok. Dalange nggih mengidola. Dina
Pinter. Kang tak anti Ya Mas Kes yo, apa lo Mas Kes yo? Apa? Yo sikis sikis. Tinamune piye kowe rampirake aku kira tau bawa ngene Gue iki yo. dipikir dulu lagi ditoke aja kesusu ketoke. konsen to Pak aku De. ki tak toke lek ku mikir buri ris Sawaya-waya nek. sawaya-waya yo. Aku penting metu sih ke pikiran urusan belakang. Tinamune ngoyo Meneh-meneh apik kok. kowe wae kok. Meneh apik. Jebul mung lali janjine Arep tekan ngendi le bawa iki kene wae. Rasa rono-rono nah. Eneng wis kowe gede tin eneng bintang kowe tamu aku keringetan. wong tuwa ya paeko Ya eneng bintang tamu keringetan. Kula seneng nek nganu wis migren ya anane pijerasa maya. Jane sapa to sing semoyo iki? semoyo Sapa ya? tatin iki sok semoyo pikir ngolen Piye? pinter golek alasan Yo iki aja ganggu to. Pintar golek alasan. Sampai kijen? Lintang dong coba. Lintang. Nganter-anter angen tumo jos Aku wis ora percaya. Silakan, Pak Arya. Matur nuwun Bapak Nari. matur nuwun Pak Barokah.